Sopo wong kang duweni karep ngambat dalan ing para wali mongko wong iku bisa ngreksa lan ngamalaken wasiat-wasiat ing guru niku. Asale makna suluk niku makna ngambah nanging dikarepno ing kene yaiku usaha nggayuh koreko. Maksudé nggayuh hakeko. Iku maknane suluk. Asali maknane torikun atau toreko, niku maknane dalan. Dalan. Nanging dimaksud kene ya iku cara-carane, coro-coro kan dilakoni dening para wali. Dalan cara sing dilambai karyan para wali. Lafal aulia jamaknya lafal waliyun. Binten-binten wali. Ini tenayat inna aulia Allahi. Saat temene piro-piro wali ni Allah. Kekasihnya Allah. Artinya wali wong kang nampa kasih. Jadi maknane wali niku wong sing nampa kasih. Tegese anugerah istimewa saking Gusti Allah. Ana ing Al-Qur'an surat Yunus ayat 62 sampai 64 didawakan kalian Gusti Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala inna awliya Allahi la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul busra fil hayatid dunya wa fil akhirah. La tabdila li kalimatillah zalika huwal fawzu ala ilinga inna awliya Allah saat temene piro-piro kekasih ni Gusti Allah ikula khawfun norawono wedi alaihi mengatasi awliya walahum lanorawono utawi awliya iku yahzanun. Ingatlah sungguhnya kekasih Allah tiada takut dan tiada susah. Dengan jenenge wali itu boten gadahi wedi, boten gadahi susah. Tapi bunga terus. Meripate nangis tapi hatine bunga. Sebaliknya jenengan.
Meripati orang nangis hati ini nak. Lah sinten niku? Aulia niku alladzina amanu yaiku wong sing iman. Bahkan lan ono sapa ladina iku yattaquna bodo takwa. Aulia menika tiyang sing iman lan tiyang sing takwa. Berarti sinten mawon saged dadi wali? Nggih. Pokoke iman lan takwa. Pokoke syaraté iman lan takwa. Saged dados kekasihne Gusti. Lahum utai lahum iku keduwe aulia al-busra utai bebungah. Fil hayati dunya ing dalem urip ana dunya wa fil akhirati ing dalem akhirat. Kekasihne Allah niku nggadahi kegembiraan. Diparingi kegembiraan, diparingi bebungah. Ono ing urip dunya lan ono akhirat. Dunyane ya wis bunga, nopo male akhirat. Bunga sing ga iso dimiliki oleh liyane wali. Nah, nek dihubungaken ten wau, wala hum yasani. Bunga. Berarti orang adik susah. Bunga terus. Niku wali. Nek ati sampean kok bunga terus tanpa problem ati sampean gak tahu susah. Ya min jumlah di aulia setengah saking jumlah yang dikasih kalau problem itu dipikir itu takdir wis terjadi kita niku ningali takdiri Allah ya rukun iman sing kaping 6 niku kan iman nang kodok kodari Allah ele api kudu diterima sampean gak terima golek pangeran sakliyan iku. Yes. Nek sampean wis nguten, wis ngoten. Lah takdir elek, takdir api niku kanggo nguji sampean. Dari kok gak duwe, nalika duwe padha tetep bunga. Nalika dikai sehat, dikai nopo sakit padha. Iku nek kanggone wong umum ora padha. Khusus dari podo tanpa problem bukan ada problem soalnya ditinggali takdiri Allah ini takdir KAP ini kapan ini bunga, kapan ini susah, kapan ini kena musibah, kapan ini selamat, kapan ini loro, kapan ini sehat. Jadi ya sampean pikir male antara bunga karo susah suwendi antara sehat karo loroi suwendi bandel jadi jangan bandel terus ulang gitu. Ayo sampean teliti sehat sampean antara nih sehat karo loro suwe bundi suwe mana sih lo gitu. Loroi paling kena dihitung kamu dana setahun loro setahun loro sebulan bagaimana? Mungkin anak dikai loro suwe soalnya biasanya orang tahu loro. Lagi loro ini nangis dia udah dipukul dengan dia. Lagi ya. Tentunya tuh isi nih kali nih gua. Setanten ya coba. Setanten ujian. Sing melarat ya diuji, sing sugi ya diuji. Nek melarat sabar berarti ujiane lulus. Nek sugi syukur ya ujiane lulus. Ana sugi kok sumbung, ora syukur ya gak lulus. Ana wong melarat kok ora. Ora napa? Ora sabar. Tersulo. Karena wali kan no problem, laras suge bodoh, loro waras bodoh. Kalau di dalam semua takdir itu, mesti Allah sindang.
dan itu pasti terjadi. Bukan sakit. Ini sini dunia meluru walah wali ini. Bisa meneliti ya lanang wedok langit bumi. Di sini dunia meikut dok. Sehingga iman sing nomor 6 iki lho, kata tiang sing boten iman. Sing nomor 6. Nek liyane iman siji, iman nang Gusti Allah. Nomor loro iman nang malaikat Allah, percaya kita nang malaikat Allah. Percaya sampean nang malaikat Allah. Ora ketok, iki nek wong sing akal-akal ora ketok wis gak percaya. Sampeyan pacak nang ngono malaikat ora ketok. Lah sampeyan percaya nek wujud angin iku wujud. Sampeyan ketok rupane angin piye? Ayo. Kan rasa iki, lho ora ngrasakno enak seger. Lho iki angin iki, berarti wujud angin iki. Para wali neliti nang takdiri Gusti Allah. Kita niki ngaji niki supaya dadi wali ni Allah, kekasih ni Allah ngoten. Paling tidak nggih latihan dhisik. Dadi murid e para wali ngoten. Lah nek wis sampean antara ujian antara susah karo bunga padha, antarane sehat karo sakit padha. Inna auliya Allah wa Allah. Terus kekasih ini Allah. Jadi no problem, ngeri-ngeri dunia itu gak problem, gak no problem. Beras larang, beras murah, gak problem. Waduh, beras larang ini makan apa ya, apa sih? Ini kan gak lewat yang kipat, dimateng Allah, beras larang ya, bakal di tiga rezeki, kalian Gusti Allah, ya luwe akeh, sehingga iso ndak iso tumbak sangoten. Nah, la tabdila ono ganti. Li kalimatil maring kalimat ya Allah. Zalika utaimu ngono. Pepunga. Wal fauzul adzim yaiku bejo sing ngono. Bunga terus. Wani dunyane bunga, akhirat bunga. Iki para wali. Sedanten sinten mawon pokoke iman lan takwa iso dadi wali, iso dadi kekasihne Allah. Nek wis iso nyeko ila khaufun ora ono wedi wala biasane lan ora ono susah. Ya ora wedi ora susah. Dadi ati iki jembar terus, gak tau cutek iki. Gak tau cutek. Ora dhuwit gak cupet. Orang di dua ya bakal di dua ya balik-balik gak cuman uang kadang-kadang pusing kayak itu pusing sampai resah gimana udah anak kalau belonjo ya pengirang kayak langsung matang itu teko berkat sekali masa habis teko berkat tanggo tenang nanti balik nama tenang sampai kadang-kadang kita tak protesi kali protes, setenung ini gak protes, melarat sugi podoai, nek isok ngatasi, sugi ora isok ngatasi, sugi kok sungguh, sugi kok ora syukur, yuk gak lulus kesugihan, melarat yo, melarat ora sabar, yuk gak lulus, pun kali-kali ini elek api ini ujian, sing melarat yo. Antara ni wong sing duwe bojo karo sing ora duwe ya kebalikan. Iki ujian. Ujian. Nah, iku nek dimaknani nurut terjemah teng kriku, eling-eling tenanan. Para kekasihne Gusti Allah iku ora bakal ngalami wedi lan ora padha susah. Yo gak wedi, yo gak susah. Tegese
Ya kekasih ini Gusti Allah niku yakni waliullah ya iku wong sing padha iman lan padha wedi nang Gusti Allah. Kabeh kekasih ini Allah iku padha oleh perkara sing bunga kenono ing jerone urip ing dunya lan bisu ana ya. Dunyane bunga akhirate ya bu. Iku undang-undang Gusti Allah. Iku undang-undang Gusti Allah wis gak iso iki. Gak bisa dirubah, harga mati ini harga mati, gak bisa lah, tetap dia gak bisa diganti itu undang-undang itu Gusti Allah nek wali ku kayak nguniku duduk ke wali sing kuarikul adat kok ngonten itu wong sing apa kuarikul adat diobong orang makan iso melakukan nduri bumi setan aja pinter melakukan nduri bumi buatan itu diarani kekasih ini Gusti Allah yang ini wow podo oleh perkara sing bunga anakan ono jerone urip ing dunya lan bisa ono air iku undang-undangnya Allah katetepan kata tepani Gusti Allah ora bakal dirubah. Sebetulnya sak dirubah. Kanggo yang mengkono iku suwijine kabejan banget gedhe. Bocok banget kon sing dikeki ngoten niku wis ora problem urip ngene donya iku padha karo urip ana ae ra seneng terus. Lan iku kudu kekasih ini Allah ya wis siji. Ora perlu banditi wis ndase ngelu. Iya. Orang wali boten tetep padang pikirane ini tetep padang. Itu aku kebalikan itu di balik nemane pancen pangeran ini gaya koyok ngene kanggo muji awak-awak lulus apa ora lulus saya kepingin lulus dia sampe hadapi apa adanya maksudnya kita hadapi kita terima dengan ikhlas kayak melarat alhamdulillah sugi Loro alhamdulillah waras alhamdulillah tiga iloro sampai nato sama alhamdulillah tiga iloro alhamdulillah gak nyekel duit sehingga gak belarah biasanya orang kakak yang duit kan belarah gak ada omah itu untuk dindin lah kelawan orang duit ibadah imam pengalham sama gelok hikmah tapi ya angel betul angel gitu angel jarang berarti kekasih ini Allah jarang soal ya angel ngadul ya biar latihan lagi toh kita nuju tenggeriku saking ayat niki jelas yen wali yowo iku nompo kanugrahan istimewa kang ora diparingaken marang wong Islam liyane. Wis beto banget lah. Kekasihne waliullah dengan liyane waliullah niku wis beto banget. Ya iku orang ngalami wedi marang liyane Allah. Lan orang ngalami susah, orang tahu susah. Lan nampa perkara kang bungaken ing atine ana ing sak jerone urip. Lan bisu ana ing akhir. Perkara kambunga kena tini ya banget akeh. Nopo mawon sing bunga no ati kaya ilmu kang gandeng karo rahasia-rahasia Quran. Kalima-kalimae, huruf-hurufe, hukum-hukume, ngerti bahasa kabeh menungso ing bumi. Ngerti gunemane hewan. Weru kahanan akhirat ngerti setan iku apa ngerti malaikat iku sapa lan liya-liyane kang ora diitungake kabeh gumantung marang kedudukane wali ana ing ngersane Allah wonten ing hadis wonten ana ing ayat kang kasebut nerangaken yen ciri-ciri kang khusus kanggo waliyuwa cuman kali ciri-ciri ini iman lan takwa
ne ono uang to keistimewaan to hebat itu. Ora iman ora takwa yakni gak sholat. Wis aja di ngomongno iku wali. Wali iman lan takwa. Kang aran iman yaiku benerake kabeh kang digawa lan diterangkan dening Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kang aran takwa yaiku arep wis diterangaken nggih. Yaiku kumpule sing diarani takwa niku kumpule ilmu, amal lan istiqomah. Ilmu, amal, istiqomah. Ngomongno takwa kok gak duwe ilmu, ya gak takwa. Ngomongno takwa duwe ilmu tapi gak nglakoni ilmu ya gak disebut takwa. Ngamalno ilmu, ora apa gak ada ilmu lan ngamalno tapi gak istiqomah, ya dudu diarani takwa. Ajek netepi amal kang nganggo dasar ilmu. Dan iki sing anggal istiqomah, pancet, ajek. Ajek nglakoni bagus. Nanging takwa iku anane ana ing ati. Takwa iku tenan iki, ora ana wong sing ngerti yen siji wong iku bener-bener wong sing takwa kejaba Gusti Allah. Gusti Allah mawon sing sumber. Iku takwa atau ora takwa? Ana ing surat Najm ayat 33 didawakan dening Gusti Allah, "Fala tuzakku anfusaku. Wa a'lamu biman ittaqwa. Wala tuzakku aja nyucekno. Aja nyucekno sira kabeh anfusakum ing awak ira kabeh aja bersekno ira anfusakum ing awak ira. Wa uta Gusti Allah iku alamu ngerti. Biman kelan wong itako kan takwa sapa. Janganlah engkau mensucikan dirimu. Janganlah engkau tambahane ojo ngepi-ngepi awakmu. Gusti Allah iku ngerti, kowe iku takwa atau ora. Kowe ngepi-ngepi aku lu takwa, aku lu wong saleh. Akeh wong sing ngaku-ngaku ngono. Kata mbok kata wong sing aku lu kiai aku tapi Gusti Allah sumber sinten sing takwa sangka iku sira kabeh aja padha nganggep bagus awak ira aja ngerasa api aja ngepikno awak ira kabeh gampangane aja ngerasa api dadi wong iku aja ngerasa api awal luwe perso sapa wong sing bener-bener takwa. Dene kedadean-kedadean kang nulayani pengadatan iku ora kena digawe ukuran nentokaken yen siji menungso iku waliyullah. Kehebatan-kehebatan sing dimiliki kali menungso iku mboten ukuran nek iku wali. Gak duwe kehebatan ora jamaah, ora tau anu istiqomah nang wong api. Nah iku bisa disebut wali. Krana kabeh apa kang disebut karomah dening masyarakat umum kanggo siji wong sing dianggep wali iku bisa dipalsu dening iblis. Iso dipalsu karo iblis, iso dipalsu karo setan. Iblis bisa nganakaken kedadean sing nglayani adat ana ing pribadine saben-saben wong sing di sasarake kelawan idine Allah. Kelawan idine Allah wong gak salat dikeki hebat iso waras loro-loro. Ana wong njaluk tombo runu langsung waras. Aja delok hebate, iku dudu wali Allah iku. Ora tau salat. Metu kadoan cekak kadhe nutupi aurat gak kadhe ngikuti syariat Gusti Allah tapi hebat aja dulu hebat di sampean wong iku kadang-kadang temek tipu paling kehebatane sampean kalah si hebatan setan nggih sampean
Tegese dikersakake dening Allah. Padha uga wong Islam atau wong kafir. Nek wis dikersano Allah hebat, ya hebat. Walaupun gak sholat, ya hebat wong Allah ngersano. Kanggo nguji. Arek iku tak uji nih. Gak sholat tak kei kehebatan, dek sholat, apa tambah nemen gak sholati? Tuh, kan gue nguji nih gue. Aja seneng-seneng. Oh hebat, repari gak sholat ini. Kan ngotor. Ini kan gak wedi ya mesti. Ini gak wedi kan gak buatan takwa kan. Dan ciri ini iman dan takwa. Dan ini orang sholat kan gak berarti orang dinan Gusti Allah. Anggir. Boten kelebu wali. Yen ana ing kalangane umat Islam akeh wong sing ngalami kedadean-kedadean sing nulayani pengadatan. Semenuga ana ing kalangane wong Yahudi lan Nasrani. Lan wong Buddha. Wong Yahudi ana sing hebat, wong Kristen ya ana sing hebat, wong Buddha, wong Hindu ya ana sing hebat. Itu wong Islam tok hebat. Wong-wong kang duweni ilmu kejawen. Iku ya dikeke hebatan. Akeh uga kang ngalami kedadian kang nulayani pengadatan. Niku dudu wali. Wong Yahudi hebat, wong Kristen hebat, wong Buddha hebat, wong Hindu hebat. Wali wa sing asmane Ibrahim Al-Khawas siji dina kempal karo siji wong Yahudi ing siji prau sing ditumpaki. Dadi waliwa Ibrahim Al-Khawas niki numpak prau dadi siji karo wong Yahudi. Sakwise omong-omongan lan debat ana ibab agama, wong Yahudi mau nuli sumbar. Ibrahim, yen agamamu Islam iku agama sing bener. Ayo mlaku ana nduri banyu bareng-bareng. Tuh, jam mlaku kene nduri banyu. Sinten iki? Wong Yahudi. Ibrahim ditantang Ibrahim. Ibrahim Al-Khawas ditantang. Nek agamamu Islam iku memang bener. Ayo mlaku kene nduri banyu. Bareng-bareng melaku ana ndhuwur banyu. Saknalika wong Yahudi mau medun ana ing segara melaku ana ndhuwur banyu. Hebat kan wong Yahudi iki iso melaku ngene ndhuwur. Ibrahim nuli nyuwun bantuan marang Allah ya Allah. Lah wadal niku Ibrahim ya Allah jenengan paringi saged kaya wong Yahudi niku ya Allah. Lan nyemplung ing segara mlaku jejeri wong Yahudi. Kelawan dungu iso mlaku. Wong ditantang karo Yahudi. Sawise teko ing daratan wong Yahudi mau matur marang Ibrahim. Aku kepingin kancan karo sira. Nanging syarate kita wong loro ora kena mlebu majiti wong Islam lan ora kena mlebu ana ing kelentengi wong Yahudi. Ayo padha mlebu ana ing ara-ara entak atau ora kena nggawa sangu. Ayo. Ajakan iku disanggupi dening Ibrahim. Ya kapan-kapan lah. Wong loro mau mlebu ana ing ora-ara. Ora-ara atau lapangan sing luas, alas iki. Mlebu nang alas gak nggawa sangu. Anggone alas niku mboten enten banyune, ora ana banyune lan ora ana tandurane, hingga telung dino wong loro mau ora kelebon panganan lan ora kelebon banyu. Wong loro mlebu alas gak kelebu banyu, gak kelebon banyu, gak kelebon panganan. Dadi kaya poso telung dino. Bareng wong loro mau nuju lungguhan dumadaan ono asu teko nyokot roti. Duki asu nyokot roti telu
Iji diseleno ana ing ngarepe Yahudi. Nuli nyingkri ilang. Tak suwe iku wae ana asu nyopot roti ditekek ana ngarepe Yahudi, mantun ngoten asune ilang. Wong Yahudi mau nuli nyopot roti tanpa ngajak iku. Pangan dhewe. Ora antarané suwe ana bocah-bocah nom kang bagus lan gondo wangi teko nggawa talang kebak panganan kang enak-enak hingga kaselehaken ana ing arep ibu marah cilik kuwata arek ganteng-ganteng ngoten nggawa panganan sak talang panganan iki wae ketekek ngene arep ibu. Kira Ibrahim ngajak wong Yahudi ayo mangan bareng karo aku. Ibrahim ngajak mangan wong Yahudi mau nanging ora gelem sebab isin. Isin dae ngontei wae ora ngejak. Akhire wong Yahudi tobat mancing Islam dadi murid Ibrahim. Iku gara-gara sifat lomane. Nek kehebatane iso padha. Tapi teko sifat lomani wali uwo nggih sehebatan Ibrahim al-Khawas niku wae tambah dengan pekiling iki yen kita paham saking arti ayat ngaruh wau yaiku wa a'lamu bimani ta'am. Gusti Allah langkung sumerep tiang sing tak wah, anane kang ngoten. Kita mesti bisa nentokake yen kita ora bisa ngiyakinaken yang siji wong iku golongan wali Allah. Soale Gusti Allah ngatur maha Allah, Gusti Allah luwih ngerti wong sing takwa. Berarti kita mboten saged yakin no, nek siji wong iku wali Allah. Cangka iku dening para ulama toreko didhawuhno. Layak riful wali ilal wali. Layak rifu ora kenal al wali ya ing wali sapa ilal wali kejupo padha waline. Gak ana sing kenal wali nek gak padha waline. Ana wong kok ngarani kiai ku wali, ya sing ngomong iku ya wali. Wong biasa gak iso ngarani wali. Ora ono sing kenal nek iku mau wali nek gak padha wali iki. Dadi umpama ana wong nyongko yai kalau wali, sing ngomong dhewe iki wali. Sing ngomong iki wali. Artine ora bisa weru wali kejupo padha waline, ngoten lho nggih. Quran namung paring keterangan kang gandeng karo tondo-tondoni wali kang akehe telu. Nggih. Akehe telu. Tandane sing siji la khaufun alaihim, ora duwe wedi. Nomor loro wala umyasanu, ora duwe susah. Lan sing nomor 3 lahumul busra, bunga terus. Kone hati ini kok bunga terus. Oh berarti kumungan. Ini sejini ulama toreko didawuno yen ngawerwi wali woyku luwi angel katimbang ngawerwi Gusti Allah. Jadi sanjange kiai toreko kita mboten saged ngarani niku wali. Kita iku gak ngerti niku wali napa mboten. Dadi angel. Dadi si angelan ngarani wali daripada ngawuri Gusti. Sebab yen Allah niku nganakake tanda-tanda kang banget nonjoli lan gampang dingerteni para kawulan. Beda nek wali uwo. Tanda-tandane kewalian ing Al-Qur'an namung telu. Tandane tiga mian. Inna aulia Allah siji,
orang duwe wedi, loro orang duwe susah, telu seneng terus. Di samping tandane iman lan takwa, atine seneng terus, iku tanda sing menonjol. Nek ana wali kok gak sesuai tanda sing ten Al-Qur'an, dudu wali. Dadi wangel sampeyan gak iso nguding iku wali to mboten. Soale sing nuding iku ya padha waline. La ya'riful wali illa wali. Gak ana sing kenal wali nek gak padha waline. Alhamdulillahirrahmanirrahim.